Iki bocah bagus sapa jenengmu, Gus? Kekasih Raden Senet. Kowe sapa? Aku Bambang Anggarajaya ingkang andusta marang Rara Temon iki mau. Kowe sing rebut Rara Temon? Iya kepara nyata. Ndak jaluk iku calon garwaku. Ora gelem ngak tugel gulumu parat. Wesi gligen keparep. Ya, aja petak sumbar kowe Senet. Tibane pengabaran mbuh dadimu kowe Senet. Sabda paduka Kanjeng Rama Arjuna estunipun ingkang dados Bambang Senet kula wau kang putra Abimanyu. Lah banjur Rara Temon iki mau sapa? Yaktosipun Rara Temon menika putra paduka garwa kula pun Siti Sendari Rama. Mregegek ugeg-ugeg sadulita. Lah sing dadi Bambang Senet iki wau ndika ndara kula Angkawijaya. Wa Semar iya. Lah sing dados Rara Temon anak kula kang garwa Siti Sendari. Wa Teja Mantri pancen bener wae. Radal. Lora nyono jebul aku dinggone Putri Ndarawati. Lah banjur iki ana saweneng priyagung ingkang dusta iku sapa? Kakang Semar. Kakang Togok. Ana apa, Du? Pangeranku sing bisa ngalahke Ratu Anggarajaya iki ora ana liya kejaba Kakang Togok. Aku? Iya. Wis to yen to sranane kowe kudu menang ndak kira mung tak demok mungsuhmu sing kalah. Oh iya wis to kowe dawuh Di.
namung Suramarta Jaya tambak sulane ngajurit ayo endi ingkang aran Bambang Senet kon maju Bambang Senet ora aneh jenengmu sapa aku Prabu Anggara Jaya mbok wis rasa nganggo jeneng Anggara-anggaranan to lung rumangsamu aku ki ora ngerti to yo nggo cucul iki wancine cucul wancine mangan sop wis cucul lung cucul iki wis padang lung anggapmu kuwi apa Rabi Putri Ayu kuwi sing tanggo modal wae apa to lung reka-reka dadi ratu ngawu langit jeneng Anggara Jaya barang lah kuwi arep rabi karo putrine ratu ki apa kowe kuwat tuku pupure lah karepmu ki yo ngrasake kaya ngapa Rabi Priyayi jare Kakang nang yo ditonton lho ditonton lho wong kaya ngono kok Prabu Ratu ya wis nek sida ya wis kuwi mung nek bisa wae kok Kang ya wis ora bisa lho ora bisa mergo sumurupa suruwa lho piye Kang Bambang Senetmu jane kedadisan Gustimu Plongkowati Tanjungana ya kuwi si Angkawijaya terus lara teman mau kedadian saka Gustimu putri saka Ndarawati kae Dewi Siti Sendari lho nek kuwi aran dusta arep bojo ora jeneng kowe iki nguga-uga beda oh ya wis yen kuwi Gustiku dhewe ya wis cukup nek ngono aku ya wong omah kae wis trima lah iya nganggo tutuk kok ketapih HP ra yo ayu wis ayo wis padha mangayu bagya Gustimu lelorone wis padha timbul manah lho sampun paripurna menggah lalampanipun Bambang Senet kalih Rara Demon tetela menika mujudaken anteping sih antosipun katresnanipun Gusti kula Bagus Bambang Senet utawi Ndara kula Angkawijaya kaliyan Gusti kula Ayu Siti Sendari ingkang kababaripun ngados mekaten kala wau mugi-mugi katresnan ingkang suci ingkang dumados saking Ndara kula Angkawijaya kalih Gusti kula Ayu pun Siti Sendari saged ambabar dhateng ari kula temanten sarimbit mugi-mugi saged antut runtut pindha mimilan mintuna Allahumma kula sak kanca sak rombongan togok CS anggen kula makarya wonten dalepun Bapak kula nyuwun benging samudra pangaksami lumantar studio Cipta nada suara ingkang samya miyarsa inggih menika pun Semar sedaya klepatan nyuwun pangapunten akhiru halan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saka seneng-senenge aku bakal nyuget ana pelaparan mengkene yen terus ini diklumpuke sik kuwi Mas Jon gelas-gelas kuwi Mas Jon monggo Gus